goreng tahu tempe enek. Wah, pokok enak. Rujak pojokan nika nggih enten. Wah, tenan matur nuwun. Pramila kula seneng banget. Iki sampeyan tak kon nembang kok malah ngomongin panganane nyambut jane. Gumun. Mula sampeyan iki katelah sinden Surabadok ya iki mergo ngomongin panganan terus iki lho. Lho, mergo panganan iki srana ngraketake awake dhewe pas seduluran karo warga masyarakat Mbareng. Heeh. Mergo panganan iki mau sing ndadekne aku mengko wareg terus semangat nyindenku apik. Nah, mula saiki aku tak nyinden ya, Pak. Iya. Kanggo nglipur warga masyarakat. Siap. Arep ngaturne apa Bu Kesi? Iki Ayo. gandeng hawane adem. Aku pengen nembang sing rada meliuk-liuk ngono lho. Ben apa jenenge awakku ki ben rada anget sithik ngono. Ah iya. Lek kurang anget rene tak dekep kene lho. Ndak pareng. Ora mesake lek nganti masuk angin aku ya teganya. Ayo ngono. Ning kene enggak pareng ngoten niku, Bapak. Nggih. Iki- Guyon ora. Neng omah wae ra apa-apa. Duh. Sesuk-esuk, oh garek pirang jam to? Malah tekan ndi-ndi. Nembang napa sing meliuk-liuk? Niki badhe nembang Pangkur Semarangan. Ben aku rada anu ngono lho, Pak. Guluku ki ben rada anget. Mergo niki Lek panjen adem ngono ya apa anu ganggu ning gulu? Nggih, yen adem niku teng pita suara niku rada mengkeret ngoten. mengkeret ya. Kudu diangeti, pancen kudu diangeti ya ngombe Lek sarana adem ngombe. ora mung pita suara, aku ya nek sing mengkerti ya. Atiku mengkeret ngono lho Om, maksudnya atiku. Ayo ngono. Duh, ate kok mengkeret, ya liyane kuwi sing mengkeret. Iya. Pangkur Semarangan Made in Bu Kesi dipersembahkan wabil khusus untuk warga masyarakat Mbareng yang tercinta. Ya Bu. Tan samar pamoreng suksma sinoks maya winahya ing Nah, iki nggih ngenget gulu nggih niki mergo iki ngambah nada tinggi. Ayo. Bismillah sik Bu Kesi, nyebut asmane pangeran, gedruk bumi ping 3. Ayo. Alon-alon Bu. Tarik napas. Terus nyebut asmane pangeran. Iya. Kurang sithik. Iya. Heeh. Alhamdulillah wis lair lanang. Malah kaya wong bayan ora. Ya Bu, kari ari-arine ayo Bu, ayo. Ya ya ya. Lair lanang. Ah. Lah ya tak rewangi jerat-jerit kaya ngene lho, Pak. Apa? Mula sampean karo aku sing setia ya, Pakmu ya. Loh, kepiye to? Mbok sampean nyuwun prisa karo Piyai Mbareng iki lho. Kapan di media sosial enek kabar aku ki aneh-aneh, ora tau Bu Kesi. Terus ya elek-elek Piyai Mbareng kene ya prisa. Mbah Sukron iki kerep mbiyen manyang nang kene. Nggih. Nggih ta, Pak? Nggih, Mbah Wondo kerep nang kene. Tur kejaba dalang panjenengane ya Haji Ustad. Nggih. Tegese ngandani anake mentu ya jos tenan. Tur sampean karo aku le omah malak wis 15 tahun to iki. 15 Lah tahun. iya, sampean apal to karo watakku karo Apal. lagaku. Lah iya. Nggih, apal. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Ayo. Oh, kelakon jarake cah wedok tenan, mulai tak ketok tenan. Aja to. Malah diketok. Sing rugi malah sampean kuwi ora. Nah iya. Iki sik sing dhuwur lho, sik lho iki. Ayo.
Nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Sukesi para lenggah. Wah, kaya ngono lho, suarane ora angger sinden iso kaya ngono kuwi. Enek sing ngono ning munggah terus ora iso medhun malahan. Ayo. Ibu Kesi pancen spesial kok kuwi pancen. Wah, elok tenan. Dadi ngeten Mas Lurah, jenengan iso dadi kepala desa yang hebat itu pasti ada doa istri yang sangat istimewa. Para pinter lak paring dawuh, di balik laki-laki yang sukses pasti ada istri yang hebat. Sami kalih kula. Yen kula janjane mboten duwe napa-napa. Kula tirakat ya ora kuat, prihatin ya ora tau. Sing kulino prihatin malah Bu Kesi niku. Senin Kemis mboten leren. Poso-poso sunah dereng salate. Salat duka, salat hajat, salat tahajud niku mboten ate leren. Malah sok-sok yen kula sik turu subuh niku digugah, Pak, ayo aku imamono subuhan. Yen kula mboten iso tangi, dhek mesti subuhan dhewe saka sregepe ping 10 dhek ngantian. Ayo, tak takoni lho kok akeh men to, Bu? Sing 8 nggih sesuk ngono jare. Apa enek salat nabung ora? Pak Dalang. Dalem. Sampeyan ora ngerti. Napa? Ngopo kok aku getol banget tirakatku. Heeh. Senin Kemis poso nglakoni salat tahajud, salat hajat tak lakoni. Kanggo napake anak-anakku besok pamrih supaya anak-anakku kuwi mulya uripe. Kuwi ping pisan. Ping pindhone tak nggo nirakati sampean kuwi. Dongaku muga-muga bojoku lek ndalang senadyan to kumpul sinden ayu-ayu ora gampang kena godho lan kecantol karo rupa sinden sing ayu. Cukup karo aku wae ngono lho Pakmu. Iya, luar biasa iki, luar biasa. Nggih napa mboten, Pak? Sebab ngeten, Pak. Dalang niku abot godane ning semanding kalih wong wedok ayu. Niku witeng tresna jalaran saka kulino niku pancen bener. Nggo nembang mawon Bu Kesi ya, nembang ya. Ayo. Ayo. Nggih. Alah wedi. Ora kuwi ngopo to Bu? Padahal dhek iki ning Ponorogo ora pengen tak buka to. Ayo. Ora. Santai lah kuwi, los ayo. Pambukaning warna ne taralen saking liyep layaping ngaluya awake dhewe mau lak jam 5 wis teko kene ya Bu Kesi ya. Nggih. Heeh, Pak Lurah urung preso, aku malah wis jagungan karo Pak Lurah sawahan mau. Iya, betul. Iya, nang kene warung pojokan kono karo wedangan. Lah, aku iki krungu, ora ngerti lek aku iki neng kono. Enek salah satu pedagang wayangan lek dalange cahya aku dodol ora tau payu. Tenan demi Allah aku ya menenge aku. Lah piye sing ndelok akeh kabeh ra duwe dhuwit. Ayo. Bapak Ibu ingkang kagungan rejeki ingkang longgar menika bakul-bakul dipun tumbasi sedaya nggih. Nggih. Supados payu merga kesuksesan wayang niku nggih gumantung bakul-bakul nika. Yen ora nek bakule sepi nyenyet nggih. Mila mangke pamane kesayah napa pripun wedangan teng mriku ngunjuk kopi napa-napa ngoten niku. Iya men do laris kabeh. Ngono kuwi. Mesake nduk. Wah, angger dalange cahya ora payu lho. Heeh. Nggih, Bu. Pindha pacating supeno sumusuping rasa mat
Matur sembah nuwun. Bacute Mawar Kuning Bu Kesi nggih. Inggih. Tembang Mawar Kuning menika ugi kula aturaken dumateng sedaya penonton live streaming wonten ing Kuntadi Channel ingkang dalu menika tembus 2000 lebih penonton. Matur suwun. Nggih sembah nuwun sanget. Iya karo penggemar-penggemar wayang. Iki ning TikTok wis enek Cakes Lover. Ayo Cahyo Kesi. Ayo dalang tuwek duwe paguyuban ayo. Ya wis ben. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Ki Kasna panjenenganipun nggih dalang ing wewengkon Bareng mriki. Putra siswa inggih guru kula rumiyin menika nenggih Simbah Suprapto HS ingkang lenggah wonten Sumber menika riyen nate ngajari kula perang sabetan niku nate. Mugi-mugi Mbah Prapto swargi langgeng. Amin ya rabbal alamin. Yo, tembang Mawar Kuning ini adalah doa terbaik untuk warga masyarakat Bareng. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga bersama Pak Lurah Nopi, warga masyarakat Bareng selalu harum dan indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Monggo Mawar Kuning dados. Matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu mang istirahat riyin. Ya, ana nawala ya, Mak. Ana. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi nyuwun langgam rengu.
Katur dumateng Bapak Lurah sak perangkatipun. Nggih. Saha sedaya pandemen Ringgit Purwa lan ugi kadang-kadang Sencaki Sutresna Ki Cahya Kuntadi ingkang sami mirsani saking streaming Kuntadi Channel. Ya, matur sembah nuwun saking kula Pak Yani Susena. Ya. Pak Yani iki salah satu anggota Sencaki. Tresna karo budaya, tresna karo wayang. Ya semoga-moga usahane anggene menjadi tukang cat mobil mbuh bis utawa apa wae dipun paringi kelancaran. Ya, ya diaturake Rengu. Nah, gandeng Rengu iki karyane Piyayi Tulungagung. Ya, Mbah Bagya tak goleke sinden sing uga saka Tulungagung. Sapa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah ya, coba kaya apa? Yo disupoti ya. Tukung Mbak Winong berdiri. Yuk. Bareng tembange tukung-tukung dindangdutne, wah egolane Winong jan mantap tenan. Ayo. Dasare bokonge ya gedhe. Ayo. Kok ngono to, Pak? Ora, itu adalah keindahan ngono lho. Ora dipandang secara negatif ki ora. Itu adalah keindahan dari seni ngono lho, Nong. Nggih. Nuwun. Nyatane bareng saiki sampean saya gedhe wis pinter dandan ya. Walah, saya mencorong, saya menyala semakin cantik temenanan. Mongko sampean kan asline ponakane Bu Kesi, ponak aku dhewe. Nggih. Nyatane lek sampean wayune kaya ngono ki aku iso lali lek kuwi ponak aku lho. Kok jenengan wonten ngoten niku lho, wonten Bu Kesi lho teng mriki. Lho lek ngene iki los Bu Kesi wis karo aku sepakat. Mau Pak lek arep njarake sinden ra masalah, sementing ora tenanan. Ngono kuwi. Lah jenengan ngoten niku engko nek Bu Kesi mboten nderek nek tenanan pripun? Mboten nderek piye? Mboten nderek nyinden. Terus moro-moro tenanan pripun? Tenanan piye maksudnya? Aku seneng karo kowe tenanan apa piye? Ya ora to nong ayo. Mosok aku mripatku lamur kowe iki ponakanku. Mosok ponakan terus tak dadake penakan ya ora mungkin. Nduk, Winong. Nggih. Tak omongi to, Nduk. Sampeyan karo Bu Kesi ndak usah wedi. Nah. Lek ning panggung wayang ngene iki, Pak Yoyo wis tak bapakmu iki wis tak liarke. Malah padane kewan to aku. Bebas, los. Nggih. Nah, ngono kuwi istri yang bijaksana. Biasane lek sing lanang ki dalang terus bojone sinden ngerti sing lanang ki njarake sinden ngono. Wes terus ngono. Mulih nesu ngono lek buka sih ora nate. Angger aku ki apa ki njarake sinden ayu ngene dhek langsung WA aku, "Pak, lanjutkan." Ngono kuwi jere. Ah, lah aku ya ora sudi. Timbangane ngenes mending mbok tak loske ya. Ah iya. Urip pisan ngopo to kok bentoyong mikir bojo. Oh, betul. Dine wong urip iku kudu los ngoten mawon nggih, Pak. Bener. Los ngene iki wis enek sing ngatur. Wong iki karek imane ya bola-bali. Iman kuwi kudu dibangun. Senadyan to awurane sinden ayu, ujiane abot. Ning lek imane dibangun, ning atis dibangun kuat, wis to mbok digodho kaya midodari minong ibarate. Ora bakal kenggo. Rungokno. Iya. Nggih Bu Guru, ayo. Nek Pak Yoyone ku imane kuat, Bu. Terus? Imane kuat. Imine sing boten. Oh, lambemu elek iso. Iso imen apa ora? Iso lho awakmu Winong iso ae ora. Nggih. Sekolah ning ndi, Nduk, Winong? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan apa? Pendidikan Bahasa Jawa. Pendidikan Bahasa Jawa. Yen 1, 2, 3, 4, 5 iki dikramakke dadi piye? Setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal. Oh iya, lek terus 6, 7, 8, 9, 10 piye? Nggih, tetep, Pak.
Tetep piye? 6 7 8 9 10. Wah, wi dosenmu kleru kuwi. Lah pripun sing bener pripun? Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal langkung setunggal, ya ta? Niku cara pundi? Cara aku ngono kuwi. Ya, ngono kuwi. Ya apik, Nduk. Sampeyan tur aku ngerti yen sampeyan iki opor bebek cukup awake dhewe. Tegese sekolah, bayar SPP, bayar kontrakan utawa kos-kosan iki kok cukupi dhewe. Mergo sampeyan apa? Karo Gusti Allah diparingi wujude kagunan, pinter nyinden, terus swaramu apik, wajahmu nyatane ya ayu. Lah kaya ngono kuwi sing apik. Dadi sampeyan aja nganti isin. Iki motivasi untuk anak-anak generasi sekarang. Nyatane Mbak Winong Nadianto bocah milenial gandeng seneng karo budaya, terangkat derajat kamulyane, bisa ngragati sekolah dhewe tanpa ngrepotke karo wong tuwa. Nggih. Mila pengumuman kangge bapak-bapak, ibu-ibu ing wewengkon bareng mriki, kok putra-putrinipun enten ingkang swantenipun sae mang dadekke sinden. Tenan kuwi, dadi sindene cucuk timbangane drep, ya ta? Ngono kuwi. Ayo. Yo, nang dibawani yo, Rengu. Ayo karyane Simbah Wangsa Subagya. Nah, pamundhute Pak Yani iki. Ayo, coba ya apa nggih. Nonano agawe ruciteng nonano atiku digawe rangu ringgitan wonten bareng dalu menika ugi dipun semak dipun pirsani dening adi kula nggih nate dados murid kula niki Mas Badar Alam. Wah, dalang hebat saka Nganjuk. Klebu anak kula Mas Akbar nggih sugeng laras matur nuwun nderek macul wonten wilayah Nganjuk. Ha iya, saiki wis kondang-kondang wis viral-viral wis diserang karo mak-mak dhek. Ha iya, ora apa-apa wis ngono kuwi malah nyenengke. Ya. Ya nang suwit manuk sikatan. manuk apa nang? Sikatan, Pak. Disikati to, Mbak ngono. Sing gobloke kowe-kowe. Kuwi jenenge manuk sikatan kok disikati ora senengane. Aja malah brondol kabeh ora.
Jenengan ngoten to, Pak? Ora ki aku kok manuk sikatan iki apa bae jenenge manuk ya. Nggih. Kan enek manuk sikatan, Nggih. prit, kuku, terus podang ngono kae. Nggih, lah jenengan mau pripun niku anune persepsine? Lah batin kok manuk disikati apa ora mati to manuke iki lho. Ayo. Oh, Lek brondol kan ya sayape nggak bisa terbang. Nah iya. Lah iya. No, ayo. Terowongan Wah. udan grimis. Bar disikati terus udan grimis mlebu terowongan deh ya. Aku ku nerjemahne kuwi lho tembangmu kuwi lho. Mboten lah. Ora ya. Sing bener piye to, Nduk? Aku iki ora ngerti lho malan tembang-tembang saiki ora. Mbot. Mbok aku lho mboten ngertos apa jenengan sing dimaksud pripun mboten ngertos kula. Ah iya, bener malah ora ngerti malah apik. Aku dhewe tak omone apa ya bingung iki mau ora. Iya. Nino. Nano, ayo. Dadi orangu udan tangis keloyongan. Mlebu terowongan bar kuwi nangis dhek mendhian. Ayo nangis terus geloyoran. Ayo ngono ya. Nggih. Yo. Anu yo rengu ayo. Cak bagus loh malah kok mutah pripun to. Jane mutahe ning ndi maksudnya? Heeh. Baru. Kuwi mau lho mergo dalane iki lak berkelok-kelok mau rene. Mabuk ngono lho, Nong. Heeh. Yo Nong diaturake rengu engko ditayupne ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, siap. Oke, yuk. Sajak ikaton rengu enten apa niku dene sampun dangu dikakaran
sembah nuwun Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih, Nduk. Dalem, Mak. Iki wis jam 12. Jumbuh karo dawuhe para panitia adate nadyanto seneng-seneng aja lali nyenyuwun ndedonga kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ya. Monggo sedaya kemawon ingkang kepareng kempal manunggal mapan wonten ing lapangan bareng mriki sekedhap kemawon kula nyuwun wekdalipun ngeningaken cipta nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa menawi panjenengan sedaya estu anggenipun nyenyuwun supados pikantuk kawilujengan barokah lan ugi kesehatan karahayon menapa kemawon kalian Gusti mumpung menika jam 12 tur iki sasi sura insyaallah dijabahi karo Allah Nduk. Amin. Ya. Monggo sedaya para lenggah kula ingkang minangka dados pandega ngeningaken cipta dipun wiwiti. Khususon sedaya para warga masyarakat ing Desa Bareng Sawan Nganjuk mugi-mugi tansah pikantuk berkah saking Allah. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Sembodo kang jinangka rahayu kang